Matur nuwun wis diaturake. Nggih. Mas Petro, Mbak Novi. Nggih, Mas. Wanci setengah sampun tengah wengi menika, Mas. Oh, nggih. Langkonipun ugi panjang. Nggih tutur dasaripun awake dhewe esuk pindhahi kuwi adoh banget. Waduh, teng pundi Mas ngenjang? Ngenjang wonten Candi Bandar. Oh, nggih. Heeh, wilanipun kersanipun mboten kawanen. Niku rikat-rikatan mawon Mas Petro. Oh, nggih. Mangke pamundutan ingkang dereng dipun pinangkani dipun aturaken wonten gara-gara. Panci gara-gara. Ingkang omber wekdalipun. Siap. Kripik gedang, kripik telo sithik edang maton rota ya swandara. Iya, Mak, iya. Bahmni pawaka sikeng geni guna dahana. Rining rana kaya lena. Huta-huti jata ing pawaka tiganinga kek simulat mangkara pawaka hanahuti ing sine gegantya kang cinarita sang nata sigra minggah ing sanggar palenggatan mamita singgang purba mawisra ambes mikanang dupa winarga rasa mala siramertega sutimah perbawa gandarum semerbak mawangi nahan gantya kang winursita mapan wonten ing Pasiwan Jawi. Saryanah Patih Harya sing kuning awis sangganing prasata Kurawa. Bek amblar pipindara ping samudra pasang. Yen ta Cinandra pangkadya gandanya sekara gadung. Sigra bala kang dumingal prang campa samya ngegali Jauh, Man.
Sigrabala kang samya tumingel Prang campo samya ngedal lir dadhet bledeng godo dayawanggung manguncang nidhi bencang sangaji mijil ladinya ngedali wuwus terus dasura wilaga kaya buta singa wregil pasti jangga dendanya mangambak boyo hing ladalah manwerti man men sengkuni medaling jawe ingkang putra kula badhe nungseng werdi man sengkunar medaling latar ingkang putra kula badhe nungseng kabar man sengkuna weting njaba ingkang putra kula badhe nungseng werda man menapa kang rinumpaka jroning pasiwakan ageng negari Ngastina ingkang putring Banjarjuna Kubandara sasana nyadong dawuh monggo latri paring dawuh sampun ngantos wigih haringa man baji iki putra klapa jalwa gati aduk dawuh ya apa kabare man semantun ugi kula paman ingkang putra kula pun sarta nyadong dawuh ingkang putring Sindhu kula pun karep Jayadrata nyadong dawuh jeng paman ingkang putring Pedhanyangan kula pun swata nyadong pamarta ya nggih anak-anakku para sata Kurawa kareben dina samengko ora tumpang suh nggo menapa dawuh saka Gusti mun kang sinuwun wektu dina samengko aja padha saora manuk ya nggih maracoba pidhangetna kang kanthi cetha lan trewaca kang rinumpaka jene pasiwakan ageng negari Ngastina dina samengko Gusti mingkang sinuwun nembe menggalih maluyaning prajanegara Ngastina kang sawetara wanci ketaman pagebluk mayangkara larang sandang lawan pangan awis boga lawan wastra mitra dawing Jawata negara Ngastina bisa walu ing jati-jati katemahan nirmala kalamun ta kesinungan wujuding wahyu katentreman ing mangka nggih tembang rawat-rawat jare mbok bakul kang sinambi wara pamarta kang wis binandrung ing karna punang wahyu katentreman dina samengko tumurun ana negara Slagayama manunggal tunggalan lawan jiwa raganing putring Mbataretna ingkang asesilih Dewi Kuntul sinanten ya Kuntul Wilanten tinemune ana babak nglayoni jojel anusuli sebab dina samengko ing gendring pitu jebul ana sayembara ing mangka sapa kang bisa ngalahake putra saka ing Slagayama Gagak Buka Podhang Binuran Jangat lan apa dene Gandang Winangsi ya ing kono kang bisa ngregem ponang wahyu katentreman dasare wis sinong menyang jiwa raganing putring Mbataretna sang Dewi Kuntul Wilanten kaya mangkono ing mangka dina samengko ora ana kang tak wawas bisa mboyong Dewi Kuntul Wilanten ora ana li kejaba mung Kakang Prabaya ing Sakalima saka pametungku kaya mangkono nggih sakwise tak paeka nganggo sanggit kang rungsit karti sampeka wekasan wektu dina samengko Kakang Dana Saguh budhal menyang negaring Slagayama mupu sayembara ana ing gendring pitu ngalahake kadange Kuntul Wilanten papat cacahe kuwi kaya mangkono mula kang sapa iki wektu dina samengko kaya padha tut wuntat marang tindak ing Begawan Drona nggone ngupakara ngulir budi piye carane wahyu katentreman bisa cumandha aning negara Ngastina kaya mangkono nggih. Mula kang saka iku mumpung ana dina kang becik kowe kabeh padha perdandarnata baris dina samengko uga nggih budhal menyang Slagayama ngombyong itut wuntat jengkaring Kakang Roba ing Sakalima. Nggih ngestaken dawuh njeng paman. Lajeng bidalipun Pramadya Bala mriku benjang prapa. Colok lintang sambung berambatan pundak mumpung dina kang prayoga budhal dina samengko ngestaken dawuh njeng paman. Prasasat
badal kerasa ning Iwang Agung mulane babo wong urip sabarasa ngawuleng ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu ewo Jampyak Prasata Kurawa yen to cinondang nyah kadya lumaris candrane
Iku sanyatane Panjang siret winangun Boter monaluri Rinip pamoni Rinangkang kirangan Urur sarda pelwaluting renudra sing karasaning sun dening kanyut terus sing karasaning sun dening kanyut nyodrangening kalang yuwana gelar pantamuncar
dinon lir kekonang suram sorate tan padhang kasur lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa ketiga himohan awang ring ujung ancala Mas ganes wicarane nadyan tawa kakariwasen wigono long ramyuwaning kang driya liriwang candra kang kadawa engan hing tias katuridan limut kabyataning rojit rem-reming driya manawon kekuwung ing iwang ya jagat dewa Bathara ya jagat Mangestungkara anak-anakku kabeh kontol wilanten gagak buka podhang benoringan apa dene jangat lan kowe dandang winangsi aja kaget rasane ngatimu nadyan rikalungguhan dina samengko iki ora dina pasewaken dasare iku ora dina kang piniji adoh ndak awit rak sangsa ndak raketake tak timbali sowan muring Pandhawa Ageng negara Gendhing Pitu kene ya nggih Dudinggih Kanjeng Rama kepareng ingkang putra kula nyuwun dawuh menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Dewaji animbali dhumateng para putring slaga inggih ing negaring Gendhing kapitu kula pun gagak baka sakadang katimbalan kinemarak sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji menawi wonten bab-bab kang wigati kepareng ngomong nggih kula paring dawuh ing kanthi cetha lan trewaca Kanjeng Rama. Ngene ya nggih. Aku kuwi janjane gumun setahun jembleng sarendeng. Gelo sak ketiga. Jebul kaya mangkene rasane duwe anak wadon ayu kang Sulistingwarna tak ibaratake kaya dene ngempit kepedang ligan gulup. Sing tegese sip-sip sembir luput katuranggane yen ora waspada bakal mbradat marang awake dhewe kuwi pancen bener. Mula nggonipun bapa gawe giri patembaya ya sayembara ana sak nduring blabar kawajangat cinencang. Muhung kepengin nintringi satra kendi kang pantes dadi anak mantuku garwa Mbak Nyumu Dewi Kuntul Wilanten ya Dewi Kuntul Sinanten. Dasaripun bapa kepengin anak wadon siji-sijine sak bubare Palakrama tiba ana jurang pereng
sing tak kekudang muga bisa tiba ing kasur babut mukti wibanya kramati mbau denda aning praja negara Gendhing Pitu bejo donya lan akhirate kuwi kaya mangkono nggir. Nggih Kanjeng Rama sedaya dawuh paduka sampun kula candhi wiwit para madya wasana mboten wonten ingkang kecicil. Lajeng dinten samangke pagaran menapa ingkang kedah kula lampahi Dewaji. Jeneng sira tak sampiri purba kelawan Masesa. Gandeng dina iki negara Gendhing Pitu akeh raja penglamar kang ngayonake marang Mbak Yumu. Mulut dina samangka para coba tinting ana sadra kang pantes mundhut Mbak Yumu Dewi Kuntul winanten buku mangkono. Takren uripe aja nganti kalimput sing baku kudu sembada dada lan baune bagus lahir kelawan bagus batine kaya mangkono nggih. Sigra bala kang samya tumingal pranga jambo samya ngedali lirata hadit wileting gada lirata hadit wileting gada dayi wanggong hangon sang lidi Duringgih Rama menawi tetelakar mekaten kepareng ingkang putra Klamit Madal Pasilan Daya Dewi ingkang wonten ing blabar kawat Kenteng Waja ngrintingi sadra pundi ingkang pantes mengku Kakang Mbok Dewi Kuntul winanten lelungsan tak bebakali muga-muga unggul jelit puya nggir. Gumura samarga untaping prawadya bala bedilnya kaya barondong sureknya kaya ampang bodok tinetek tambu rira
tambur nyomu nyobrang-brangan Bleduk mangampak-ampak horeg gumuruh embata rubuh kawis tinggal gelar gemelar gelanggang payudan ajanging sayemburing perang ing alun-alun gari Slagayama ya ing Bataretna uga kaprah winastan garing gendhing pitu ngaglah gagah nengge putra Sang Prabu Jaliraja ya Sang Garuda Winata kang kekasih Raden Gagak Boko mripat menteleng kaya banteng asta anggegem kaya bakal nekem jagat saisine mangguh sesumbar kaya bisa mbelah mega nyigar langit daya sapa kang bisa ngasorake kridane yekting kono kang wenang Anjatukrama kaliyan ingkang mbakmun Dewi Kuntul Wilanten dupi wis ana tandha tengara lamun sayembara perang nedya kawiwitan kawis tinggal jumangkah gagah para sada Kurawa minggah wonten ing blabar kawat Kentheng Waja rame gumuruh dampyak-dampyak seleng para prajurit kaya bisa ngrekake bumi lapis pitu para sata Kurawa lolonane padha mungganing blabar kewat Kentheng Waja ya nggih mupu sayembring gendhing kapitu kene kula
Dalah. Ya. Bro. Awas. Ya. Dumawur mangawuhawurahan pengarane ngajurit kang maguru kangsa tetek kadya Tulawara panjriding turang gestri rakata ingkang tojo lelayu sepi Jalatan polatan wong nganti kaya maling konangan. Ayo, sapa kang dadi pandhikaning laku? Mumpung durung tak ilangi cagaing mustaka marat. Takon marang kumburi saka negara Ngastina. Suratayu sing dadaranku. Ngapa? Sapa kang ana ngarepanku kene? Yen ku takon marang aku Punggawa. Saka ing gendhing pidat majaning Prabu Garuda Winata ya Prabu Janraja aran Raden Jangetinelon wong kang kaya kowe dasar kapurnyata dina samengko wurungna sediamu nggon muga bakal gawe sayembara ana madyaning blabar Kamat Kenteng Waja sumurupa wong perang ki entu-entuane apa menang ora kondang kalah tiwas barang wirang. Mula kang saka iku wektu dina samengko prayogane makna rukun wae. Ora usah gelar perang dina samengko Mbak Yumukuntal Wilanten bak boyong menyang negara Ngastina. Ora-orane Mbak Yumukuntal Wilanten tiba ning jurang pereng kepara bakal tiba ning Pasir Babut. Apa abamu? Wani baraku. Yen panjere mangkono mul kagem matna sastra Jenderal J.J. Wijayan. Lakon tebak damu masati gamu setakon tuh sak gede wak ladeni barat wah menteleng parat iya as udah wait ya oh aja minggat kuwi jebol dadamu kowe parat. Kowe ya. Ha. Udah. Ya.
Waduh. Mati aku banget. Ayo. Aja sambat ini. Waduh. Oh, ah. Waduh. Jangan. Oh. Oh, ah, hey. Oh, ah. Waduh. Waduh. Oh. Hei. Oh, ah. Oh. Hei. Oh, ah, hey. Oh. Waduh. Ah. Oh, ah. Pecah. Oh. Oh. Waduh. Nanan, Pak. Ah. Hei. Ah. Waduh. Ya. As. Waduh. Ya. Waduh. Oh. Hei. Ah. Waduh. Hei. Ya. Oh. Wah, ah. Hei. Waduh. Waduh. Ayo. Tangyok ini. Waduh. Waduh. Kok jengkal sikilmu kowe. Oh, biar kowe. Oh. Oh, ah. Oh, ah. Wah, awas. Ora weruh ae. Ayo. Rongko panan. Awas. Ya. Wait. Oh, hei, aja ngondeli. Udah dulu. Has. Ya, wait. Oh, hei. Udah dulu. Lonyo banget. Ayo. Ya. Ha. Oh, hei. Aja mbok gondeli. Dadi loro kowe. Gondeli dadi loro banget. Ya, has. Ho. Oh, hei. Ya. Ya. Has. Hei. Hei. Sirep-sirep. Iki arane ngetes penabuh iki. Ya. Wiwit saka Peking. King Peking. Iki gada nek petuk gada suarane ting ngono ya. Ya. Hoi. Hoi, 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 hoi. Ya. Sing seru. Balani. Hut, hut, ah, hei, ho, ho, ah, hei, hei, ha, hei, awas. Oh, kemencelang pokoknya. Yo, hut, hut, ah, hui, ha, hui, ha, ho,
karo mripate ku asik kene iki. Ya. Ya terus iki demung saiki demung. Ya. Yo. Hut. Hut. Ha, hui, ha, ho, ha. Ho, ha, he. Oh. Hui, ha, ho. He, ha, ho, ha. Hui, ho, ha, he. Hui, ho, he. Genti sindene saiki. Sindir sing pojok ana dhewe kae. Pripun? Madhep rene pokoke. Iki nek godo petuk karo godo aja mbok senggaki ya. Tapi senggane diganti iki pokoke. Nek godo petuk karo godo senggane oh ngono ku ya. Mah, nggih. Mah napa? Nggih. Heeh. Yes ngono lho. Heeh. Madhep rene iki. Pon, niki pun adep mriku. Pun adep mriku. Piye? Esok. Nggih. Piye? Keling-kelingan kom bisa. Ya wis kobong nek ngono ku jenenge. Hei. Oh, ah. Wait, oh, hei. Aduh. Wis. Oh. Hei. Wait, ya. Oh, ah, hei. Ayo. Kartomarma sing maju iki. Yo. Ayo, sapa? Mburi saka negara Ngastina. Kartomarma sing dadi aranku. Ayo. Gelem sumingkir apa ora? Ora gelem suwir aja takon dosa lakon mati dening aku. Ayo. Iki marganing patimu. Bro. Ha. Wait. Ha. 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 Oh, ha. Wait. Ha. Ayo, lakon mati dening aku. Ya. Ho. He, ho, ha. Ho. Ayo. Ya. Awas. Ya. Ho, hey. Ho, hey. Ho, ho. Ayo, ora weruh raimu palat. Hei! Witian. Oh, ha. Oh, ha. Hei. Ha. Ya. Hei. Oh, ha. Hei. Oh, ha. Hei. Ah. Ayo, ayo. Ya. Ha.
Waduh. Ayo. Ayo. Ha. Oh, ha. Udah, mati aku. Udah. Udah. Waduh, mati aku. Udah. Udah. Grobala kang tumingal prang campa samya ngedali lir dadet bledeng godot dayawangga ngangoncang nidi kabeh para prajurit sumingkira mara coba waspadakna sapa kang megoh puput Suranindriya Narpati Basukarna kelakon ketiban jemparing arang kranjang tawung pangarat Ayo, sing hati-hati Dimas. Hala jemparing. Hati-hati Di. Hati-hati Kakang. Keladok wani murang deduga parat kelakon ketiban pelor kencana ya miwisi simbuh dadi kowe Suramrata Jawara timbang Mas Asatpada. Mracoba waspadana sapa kang glonjreng pangudan. Narpati Karna Basena iki marganing patimu. Ora padha mundur, nggih mundur.
Dara nggih. Seno mandeg Seno. Mandeg dhisik. Dewa-dewa sugata marang soreng prangudani arum-arum ngendhani ngawiyat Narada ngepalane Jawata suka mulet hing Prekencong papak pongbo bolong Warudayang ditegor ngwong kali codhe sapa sing gawe Ora to mengko ngger titah ulun Werkudara sajak semengko pengawak Bajranggane jeneng kita adoh saka negara Ngamarta iki janjane tumuju menyang ngendi Ngresena Nrada dewaku mundi dawuh saka para pepundhen wektu dina iki aku kenen gayuh wujuding wahyu katentreman kawuh cemandha ana negara Slagima manunggal tunggalan lawan jiwaregane Dewi Kuntal Wilanten awit apa negara Ngamarta nedheng ketaman lara wayu pagebluk mayangkara nganti seprene ora ana pedhote andadekake para kawula esuk lara sore temekaning pati sore lara esuk temekaning pralaya mula bisane pulih kaya wingune kalamontore kalungguhan dina samengko wahyu katentreman cumandha ana negara Ngamarta kaya mangkono ing mongko kabeh mawana pidukane aku bisa mboyong Kuntal Wilanten saugret wektu dina iki aku bisa ngasorake jurite putra saka Gendring Pitat majare Prabu Garuda Winata gagak boko podang binuran janget napa dene dandang winangsi kaya mangkono jendul diwaku ngene yo ngger sejatine panjenengan ulun kuwi uga kautus dening Adi Pramesti Bathara Guru supaya matedhake anugrahan marang jeneng kita mracoba waspadakno iki wujuding Godhog Elang Gita Muka kinaryasana nggone jeneng kita mupu sayembara negara Gendhing Pitu ya ngger. Ngaturake gonging panuwun kang tanpa pamrih jendul dewaku. Banjur apa pigunane Godhog Elang Gita Muka kang wis rinegen nulung tanganku kene. Dene dayane Godhog Elang Gita Muka iki upama ana mungsuh sing bisa nglepasi pusaka yektine bakal lebur tanpa dadi awit saka dayaning Godhog Elang Gita Muka iki. Turta maneh kaya maneh kene ya ngger. Gagak boko podang binuran janget napa dene dandang winangsi kae. Yektine duweni pusaka piyandel saka Jawata pusaka gaib kang aran wujuding Pelor Kencana utawa Mimis Kencana. Mula kang saka iku ya mung kanggo srana Godhog Gita Muka iku kinarya srana panangkising Pelor Kencana ya Mimis Kencana. Mula kang saka iku aja kesuwen dina samengko maracaba budhal menyang negara Gendhing Pitu. Rahayu sak bungkurku penulun bakal kondur makahyangan ya ngger. Gara-gara ruhara gurnita reh kagiri-giri Bicarane karwarisa
kayune Purwasa Jati Pangira jagat godhong kinaryara mambe pratapa Kambang lintang saloka Wa surya lan tengsun kasiran pun puncak angkasa bumi pengkaprat